Saiki wis akeh wong koyo sampean. Saiki yo. Golek dependen. Kok ayu-ayu tok yo. Nom-nom tok lho sing rapi. Golek dependen. Gak enek sing tuwek, enek sing elek kok. Ora tapi cahe nom-nom kok. Bagus lho. Iya lho, ya ora ngono. Sampean yo nom kok. Kemaila cek noman sik tak delok nek Facebook le, kan cek umur kurkuran lah mesti. Kae nom. Oh, kan nom pian. Penting jan. Deal ya katanya. Ditampo karo iya, kantor. Saiki kantor kene Tampo. Ditampo. Tambah lemu sampean ah. Mantap ah. Tambah lemu sampean. Duwe akeh berarti. Amin. Iya. Amin. Amin ngono lho, Mbak. Karo biyen bingung ngalor ngidul ngetan ngulon. Iya, sampean bingung ya. Aku mbiyen kan doyak-oyak to. Sampe Mas Chandro, "Wih, rabi ono rabi pacaran sampe duwe anak rabi-rabi." Emang duwe anak? Aku duwe anak mah mbek ngono ya. Terus iki nang guru nang Indonesia. Oh, nang Indonesia. Aku enggak pengen pacaran. Anake digoyang Indonesia. Heeh, pacaran wis suwi mah. Dia pacaran suwi. Wis duwe anak nang Indonesia. Oh. Nek rabi kan anake iso digawa rene nek sadurunge 17. Ya dadi ini makane iso tak gawa rene piye carane. Nah. Takok yang imigran. Ome lek wis duwe omah pemerintah. Tapi sampean pas waktu apply itu kan ada harus nulis agreement. Anaknya mau dibawa ke sini apa enggak? Sampean yes or no? Agreement-e. Iya. Yo tak takok karo logong lo wingi. Enggak apa-apa ya. Dicek ya ditanyain ke sana. Oleh dicek oleh ya. Oleh. Sing ragil to, sing wedok kan. Piro umure? Tapi 13 tahun lho. Lho jek oke iku, coba ae. Lah kok mau sekolah piye? Ya kok sekolah piye ya sekolah bahasa Inggris apa bahasa Kantonis? Ini kan ibaratnya SMP digorene terus sekolah nang ndi to ya? Yang enek sekolah SMP. Lho ya klebu bahasane ngono. Lho ya dicoba. Wis ora usah dipikir ngono-ngono iku. Penting areke gelem gawa. Ngono ya. Iya no. Iya aku samare sekolah bingung Bu, aku piye ngono. Iya, kan sing penting karo ibuke, enek bapake. Kan kok diajari. Nek gak apa sampean ngekeki aku part time, tak terno golek-golek info. Ora apa-apa ya. Kan lumayan. Sampean ya. Hah? Kenale kan sampean ya. Penting ora nekek ya. Endi aku nekek endi? Nekek kek ngono lho. Endi aku nekek oleh sampean luwe akeh malah nah. Iya ya ora. Penting bersyukur sama temannya tambah pengalaman lho ya. Ya enggak, aku iki cuman lewat ae ngono lho, Mbak. Asline kan sampean dhewe. Ya mbiyen oyak-oyak aku moh. Engko piye aku ora iso. Halah wong bojoku ya krungu aku nek ngomong karo sampean bengok. Aku ku lho wonge aku dudel mah teko lah. Iki mah ya padha sing iki mang. Iki malah wis duwe anak, Mbak. Opak kurang panganan aku. Ngalah wis sampean gelem moro iku wis. Kali aku mau ada bahasa sampean iki repot. Dadine pengen nyawang HP wis engko kesukaan ambek koncone kan iya. Sip kan saiki. Aku asline pengin ngonten lho karo sampean. Aku Sabtu libur. Ya wis. Gak nek ngonten sampean, kamerane iki nang kene. Nang mburi, berarti ketok ketok rambute. Dadi rambute tok. Haya-hayaan nggih, haya aja wonge aku iso wong elek ketuwek ngene. Ora kan ayo kan data pribadi kan enggak oleh ketok kan. Iya. Mosok sampean gak ngomong. Karo wong tuane sampean gak ngomong. Ya wong tua ngomong, tapi tangga-tangga. Oh iya nek tangga emang gak ngerti mikire aku tangga. Aku. Kan saiki pengen dibabu to, Mbak? Kepanggah lah. Di hotel kan? Babune Pullman. Heeh. Ya yo. Cuma sing beda kan gajine. Iya. Dadi akeh lumayan. Berarti jatah wingi wis oleh ya? Wis no. Sing sadurunge iku ya oleh kan? Entuk lah. Wis oleh. Entuk KTP entuk. Ayo. Mbak sih kon nekokne menteke tanggal piro? Wis telepon aku. Oh wis ah, aku enggak ngerti teko Mas Andro aku malah pengalaman. Kon ngewangi ngentekne ya iso. Yo tak kongkon ngirim, rene engko tak ijoli. Tak transfer rupiahe piye? Mbekmu tak entekne ngene. Ambek kan aku ya ambek sapa? Mama ape bulan ambek iku. Oh, iyalah menikmati hidup. Iya, kudu ngono. Sampeyan juga yo ngono. Makane aku pengen nyandini roko 20 tahun, 20 luwih aku ndek kene iki. Masa dadi babune iki malah dadi pengen lunga-lunga ah. Lho iya dijak lho, lho kok gelem kan? Gak gelem saiki men loro-loroan sama dhewe lho. Kena apa? Yo wis anu napase, supaya basih ngono ka lho. Oh, hujan terus. Heeh, ngono kuwi numpak pesawat. pesawatnya numpak. Iki lho Mbak, apa iku jenenge yang? Supa pemedalane kaya nek gunung-gunung ngono ki rawani lho wisan. Mosok? Iya. Jantung berarti. Perasaan winginane bergas wo. Seger wo. Gandeng iki. Bojone awake kekel lah sakjane, tapi wong iki ya carane kan biyen nek kene kan bakulan babi iki kan berat-berat. Oh. Dari dulu iki carane wis rekosone sik saiki karek karek remuke cara wong jero iki ketoke wong iki waras, heeh, tapi jeroane iki belungane wis gak kuat ngangkat sembarang lah. Ya wis digawe kerja sing enteng-enteng. Heeh, dadine buka toko dhewe iki kadang kala ya dianu adike gentenan ambek. Ya toko Indonesia lho sampean. Aduh, aku penak mbakku ya. Gak usah mikir. Penting ngertine kerja napa gaji. Ya wis gak apa-apa, dhek nang omah biasa-biasae sampean sing ngopeni ngono lho. Iya, aku sebenarnya kok ngangkat cepel alhamdulillah. Yo, sampean sing ngopeni. Gak usah terlalu ngonjo-ngonjo. Iya, gak usah terlalu nuntut berlebihan. Iya, iya. Tapi nek kumpul ambek aku kan tak tuntut. Banyak bersyukur. Supaya mikir. Mbak. Atine aja kan awake sehat to. Tapi gak apa-apa. Nek kemrungsung kan diopeni ya, diopeni. Kayak Mbak C, kayak Mbak C. Diopeni. Alhamdulillah kan jauh lebih baik dari yang sebelumnya. Alah, ya kan? Ngono ya. Gak tak tuntut dikei ya tak tampani, enggak dikei. Alah, aku sedangkan saiki iso wis iso golek dhewe, iso bayar rumah alhamdulillah ya. Yoi. Iya. Nek pengen ya golek liyane. Ya aja lah. Wis tuwek ngambek. Enggak ya, enggak si sing anake sampean aja ditoto luwih enak iku. Sing wedok iki ya. Iya. Sampean aja. Ayo makane. Kalau gak ayo tak terno nang imigrasi kantonis oke kan? Iya makane. Ya sampean tak terno ae terus ngomong dhewe. Kantonis piye to, Mbak? Piye to ya? Sampean basa kantonis kan iso ya, tak terno ae nggon-nggone nek nek ora wani dhewe. Pas prei nek nek Sabtu soalnya imigrasi kan kan bojoku teko kae lho, kok pinter dalam dolan YouTube kan senengane main kubiyu mau bojoku lek. Iki piye ceritane kubiyu? Kan biyen senengane kuwi Mas. Ayo wis lho jarna. Enggak ya, ya saiki kan karena sampean wis nek prei ya ayo, aku ngancani sebelah yang penting kan kopi gedang goreng aman toh. Senengamu kan biyen kuwi. Gak usah angel-angel lho. Palingan nek kerjane hotel senengane apa sampean? OT-OT. OT-OT ambek bakwan lombok. Bebek, bebek. Bojone sampean umur piro? Masuk mben iki urung, sik urung sik 55. Sik enom. Dadine sik ganteng, putih, seger. Tambah siji engkase oke, wo. Aku pengen, tapi aku di darah tinggi ya men entuk cukule ya. Kono enggak iso ngurusi aku, kono dhewe sekarang sudah tua. Oh, iya, wis. Ngono aku sini pengen nek penak yo urung-urung teni permanen. Berarti kan melok anak kene yo. Kene ngono. Ora. Nang kene iki duwe ra duwe anak panggah enak. Apa nih nak? Iya kan dijamin. Sampai tuwek kan sampe oleh jatah. Andai kan urung permanen urung bakalan permanen sudah. Oh, iya. Pokoknya sampean karo lukunge baik-baik itu pangga cita sih. 3 tahun ya, 3 tahun. Mari paling tanda tangan pisan. Kan wong lukunge sampean ket biyen ngejak rabi sampean jek maju mundur maju mundur. Iku sampean kudu rak kene-kene. Yo gak apa-apa. Ya ancene takdire ngono kok. Lah, takdire saiki ya yang ya. Jadi enggak ada masalah. Wis sampean panggah omah ndek kene ya. Oh, sing kono. Nek anake ndang rene kan enak. Lah iya. Wis dadi siji. Kan cuman iku sing liyane wis bodho gedhe kabeh to. Wis bar tak rabekne ndi. Lah mangane. Kan tinggal sing ragil kan. Iya. Sing ragil iki wedok to? Wedok. 13 ah. Ya sampean kandhani kongkon les apa-apa dadi nek rene sesuk penyesuaiane gak kesuwen. Iya iki les bahasa Inggris iki. Ya. Tak lesni ngono. Nek sing bahasa gelem. Nek sing bahasa Kantonis gak apa-apa. Enek mana nih? Coba nanya. Nah, nanya, enggak apa-apa. Oke itu. Sip. Iso itu masih memungkinkan. Ben enak digawa kabeh. Uteke jek sakmono jek lancar-lancare ya yang ya. So iso nang kene dadi polisi, dadi dokter, dadi pengacara. Ya Mas, ya iso ya aja melok-melok buruh lah ya. Kuwi wis buruh, melok buruh. Mangane sampean kudu noto. Lukunge kan oke to. Oh, sing ngongkon malah ngono. Oh iya wis. Malah lek iso awakmu sing anu iki karek mikir-mikir kangge nyang anakmu iso digorene lah ngono. Awakmu iki sajane wis enak lho ngono cik cemburu ya. Cinta. Sing cemburu sapa? Aku lho. Kabiyen aku iki cemburu. Pemane wong nek pasar ya cah Indonesia. Makane iku Yo, ora cemburu. Tapi apa-apa. saiki dilokne. Lea, sik lei sap kelina. Lei loa lamwoco ae. Mbok dilaki barang sing cemburu, barang kotor-kotor nek utekmu kuwi apik to. Mbok matur nuwun yang ngene Allah. Soce sae Allah, dikape ho ho mbok ngono darane mbok matur ngene Allah. Nek gak salat nang aku dituturi. Kowe ndang salat wae salat. Dia terus ngene. Ayo melok. Melok yang ndi? Iya, sembayang. Oh, kowe wong megere tak kan. Alon-alon. Asadu adu a lah lah ngono. Enggak apa-apa lho. Kuwi dongonge. Nek nek marung terus dhek melok sampean ajari terus dhek nang sing sebelah sampean nang sebelah. Tak ngono bismillah, kalau wayahe mangan bismillah ngono lho. Hei ya le kome ah. Kongah aku ngene. Lek atine ngene pareng ngene pas atine iki relax. Yo gak apa-apa ya anjene kan kecilik ora tau ngerti barang konoan. Kaya mandi itu terakhir-terakhir ngejak mulai. Terakhir-terakhir kon dikubur nang Indonesia njaluk disolati, njaluk agama Islam. Lho kan Om Andi kan bojone Mbak C. Nah, nek keri-keri ngono apa gak sampean sing oleh? Mbak C kan bojone Cina Indonesia to. Iya, tapi kan ya agama kan yo sampean ngerti dhewe lah. Kita nggak perlu piye-piye lah nek iku kok kan ada dengan kasih sayang itu semuanya tapi bisa. Kebanyakan wis melok anake lah. Yo sampean mesti koyo ngono yo nek pas bolong silite dijak gelem ya budal, nek ora kan ora dipeksa ngono lho, Mbak. Sak legone suwe-suwe kan ya lah bojoku. Makane aku lek tukaran lho ki aku mendingano meneng. Aku daripada wong lek wong umure sak dhuwur kono mendingan aku sing ngalah lah aku damah dadi rame-rame engko aku susah ngelingi biyen aku ora nek awakmu aku ora ya to ya. Nah, iya anjene ngono to. Makane aku saiki lek kono bumerang tak kuatene. Wis. Sauni-unimu lah. Nah, ya coba lek penting mangan dicepaki, ngombe dicepaki mari to. Jenenge anake ya ben aku dhewe sok ya melok anak aku. Nah, ket ben kan sampean ngomongnya ngono. Ya wis nek dhewe nek dhewe anak kan sampean dhewe anak dhewe kan. Ha lho wis ngono ya tak pikir ya. Lho biyen ora nyengene anake aku cemburu aku. Ya wong jenenge anake piye meneh to, Mbak? Aku sampe pegel muni sampean pancet ae. Lah aku biyen dipikir aku dirabi mau ya mikir lho, Mbak. Wis tak pikirne saiki to, wah aku ndek anak. Aku apa-apa nang anakku ya. Tak imbal baliknya aku dhewe yang ya. Makanya kan kadang-kadang suatu ketika iku ade gumbul karo wong sing beda. Heeh. Aja nang sing kuno ae. Nambah. Makanya aku saiki gak duwe pikiran cemburu saiki. Itu kan budal boleh kerja 1:30 turu teko omah turu. Bojoku budal kerja aku. Jadi kesempatane ngarepe geng man-man iki wis ra iso lah ya. Ini malah hiburan kan. Ya harus kayak gitu ta. Ya harus berubah dong hidupnya. Iya. Lebih happy. Ya ora masalah itu kita. Iki mbok buka ya ngono to. Iki mbok buka to ya? Lah aku berarti rono. Pak. Kok kita buntut ya, Kak. Nggih. Halo. Jadi enggak ada persoalan dan enggak ada permasalahan. Jalan-jalan ke sini ya, Mas? Jalan-jalan. Oh. Dari mana Indonya? Oh, aku tenang soalnya gak nggae kaos. Nek nggae kaos biasanya wong terus. Itu TV Indonesia. Nah ya aku mau buka kaos YouTube, nah aku malah YouTube lek makan. Tapi aku pangkarku ya ya ini biasanya jam 4:30. Baru datang juga. Aku baru datang. Kita dulu. Kita. Pengenane ya nek wong jalan-jalan saka Surabaya, Jakarta, pengen tuku klambi didol neh nek Indonesia ngono lho. Tapi dia iku enggak ngerti. Tak kok nyang Samsipo tak terne enggak aneh. Cara-carane piye numpak. Terus bojoku tak ngeterne ngene. Lek tang itu sih tak terne nyang rono to. Ngono iki lek matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Andaikan saya enggak ketemu kamu aku gimana kayak ketemu apa malaikat. Kok malah kita sama Indonesianya nggak apa-apa saling menolong. Lah bojomu kok baik sekali toh, kok boleh ngantar aku. Malah justru orang Hongkong itu baik-baik lah. Kok jenengan seragaman? Nggih ini kerja teng hotel dhuwur niki. Oh. Teng hotel pripun nggak niku? Yang paling rendah itu 3.000. Paling murah 3.000 uang segini. Nginep di situ ah? Nginep di situ. Makannya di situ di Sao Bove situ makannya. Satu orang masuk 900. Makan satu. Lah kula kok mboten saged kerja kalih. Lah nek jenenge gadah KTP gampang lho, pekerjaan banyak. Tahun mboten mriki mboten gadah KTP. Banyak niki. Niki Mas Chandra niki tukang YouTube. Dados napa iki? Bojo kula. Nggih, dadi Yang enten Hongkong maksudnya. Lah nggih Hongkonge ta Mas iki pun permanen nah, pun oh TKW. Oh, lek TKW nggih mboten saged. Nek kula kan bojone wong Hongkong iki. Dadi ini nggih saged kerja wonten hotel lah, rumah sakit, pabrik. Ngono, Bro. Baru rokok udah kamu rokok dulu lah. Aku tak nemenin Maya ya. Soalnya ini nek dibuat oleh-oleh semuanya Jordan, mongkok, Campipo. Kalau buat oleh-oleh. Heeh, lah iya. Jadi langsung nawar pun nggak ada masalah. Ayo. Aslinya barang toko kono itu toko Indonesia. Ha lho, kaya HM. Bolak lho. balik balik. HM lho ya yang ya saka Indonesia ya. Indonesia HM ya enak ya. Bolak balik. Sepatu Indonesia sedoyo, Mbak. Iya ya, ke Cina dari Nggih, Cina. enten anu apa? Dragon Center niku. Nggih. Ini kok bahasane mlipis yang pundi asline? Kula Pacitan. Oh, kok bahasane saged itu. Bahasane apa Pacitan kromo kan inggil? celak Solo. Oh. Celak Wonogiri. Nggih, nggih. Jadi bahasane mlipis. Oh, makane Kromo inggil. Lek kromo inggil malah ngen kula Kediri kan kromo inggil. Jenengan Kediri. Nggih. Kerjane enten mriki dadi ini Pak Agami enten iki. Kula Pacitan tapi sing Oh, ngene nggih. Jawa Timur paling pojok. Oh, jaman iki bahasane ngerti sembarang nggih. Nggih. Anu nika bojone mboten libur. Anu bojo kula lagi bersalin. Oh, Lagi enten rumah sakit. nggih. Oh. Ah, Mbak. Wes ah. Oh, dia disian. Kono kan nek lantai 1, aku lantai 27, mergane ki mengenai Oh, besok-besok. enek rabi ya. Hotel anyar niki to. Oh, hotel niki udah Pullman. berapa tahun? Oh, Pullman yang terbesar. Udah lama, Mas. Paling murah 3.000. Paling murah niku sing nguli niku lek gawe Ya, gawe Dik. kertu kula, tapi lek mboten kertu nggih luwih larang. 3.000 niku anu nggih tumbas boleh itu tak gudang. Ah nggih. Lah wong dulure bojoku kok Cina lho yang nek kok nirene, ya familine maratuwa lho mending ngene. Anu, tekokno bojomu pengen turu ning hotel nggenamu pira tak omongi kuwi kamangka wong kono lho ya. Kuwi lek nggae kertuku 3.000. Wah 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 aja lah. Ya 3.000 kuwi kamangka wong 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 sing Wah, rekal rekal. Hah? Rekal. Tak oh lek gak kan ya sing murah sing 500 kan ya mesin. Akhirnya rasa 500. dikong turu nek ngene adik bojoku malah lihat duit 5.000 wae. Ya anu kathah tiyang jalur Nggih. kathah Nggih. anyar-anyar. Oh, Turis. nggih niku sing nggawa bojone lho paling sing banyu putih gedhi. Padha TKW-ne terus akhire mboten terus mengke jurakane golek golek kong kerja nek taman ngopeni kungkung paling ngono ya. Pun mboten enten ngoten iki. Oh, mboten enten. Enak ya Mas Andro? Enak ya Mas Andro? Niki entene namung Cicoloihan. Oh, juga niki apal niki wong bagian YouTube kok. Niki YouTube teng mriki ya, teng Hongkong mriki yang Mas niki. Wong kula riyen rabi ya sing ngurusne nggih Mas niki. Alih. Nikah nggih nikah piyambak. Oh, anu nikah. NU gitu, KJRI. Oh, nikah anu berarti nikah muslim Indonesia niku. Oh. Siri. Nikah siri berarti. Nek Nek rencang kula mboten nikah siri, nikah asli. asli. Asal nek kulone nikah siri. Oh, nek kula nikah sah. Nikah. Orang Hongkong asli. Saya Nikah muslim. nikah muslim. Ya tetep nikah tapi cara muslim. Muslim secara muslim. Apa ini suratnya nggih? Nikah siri ini. Anu lembaran aku gini. Oh, haya haya. Aku mbiyen sebelumnya ambek bojoku sing Hongkong kuwi tak aku ya tak kon nikah siri sik aku. Nanti Pak Surat tuh bojomu. Heeh, tapi Kok di sunat? SIM Nang cuwi, enggak, SIM Oh, cuwi tapi testing. Bojomu kok sunat? Tapi biyen sunat ta bojoku? Masa? Kat cik cilike sama Enek maratuwa. sunat? Maratuwa sunat ta. Masa? Oh, kabeh sak keluargane, sak kami Sunat. adike disunat kabeh. Oh. Dadine padha ambek wong Indonesia kacuke. Masa? Ya iyalah. Cina sunat? Sunat ta. Kowe kok mosok kene sing Lah, aku delok sing ngrasakno. delok kacuke bojoku. Sing delok sing ngrasakno kok. Lah ya makane aku ambek bojoku puas mergane ya iki cara dewasa padha duwene ya. Iya. Atine iki ngerti padha kaya Indonesia lah ngono. Mau tak Oh berarti kait-kaitan sampean wis seru dhek Kaya sunat. sunat. Mergane kono lek wong Hongkong ngilangi penyakit. Ya. Sunat iki sebenarnya Berarti iki bukan sing- masalah muslim ra muslim, ngilangi Iki sing penyakit modern, iki. sing Hai lah, modern. heeh. Muslim pun nggih ngoten. Nggih ngilangi Asline penyakit. ngilangi kotoran. Hai lah, cik cilik kan wis Nggih. disunat lho nggih to. Ngoten lek wong ngono ngono. Barangnya berarti padha kambek wong Indonesia. Dadine. Tapi lek mbok lek wong barat-barat piye ya ngene. Yo enek sing gak. Oh, enak gak ya. Ada yang sunat, ada yang Yang enggak. ora ya. Jadi sebenarnya sunat itu sudah mengeneral. Sekarang itu sudah umum. Ngilangi penyakit lah ya. Bukan masalah. Cuman muslim. Kembali lagi kita kan nggak ngerti nek gak dibuka didudono. Halah. Nek PKS KB disunat. Sing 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 muslim makanya arek-arek kan seneng. Iya Pak. Pinten ulan jenengan? Oke sing seneng arek-arek. Enggak, kalau muslim kan sunat. Mboten. Nek wah, teng Hongkonge 7 tahun. Lah kerjane mana iki? Wah, gunung ada ya. Enten mobil HKTV. Oh. HKTV kancane Anas. Apa? Berarti anu bagiannya. Bagian mana saya? Pengepakan. Visane pripun to ngono iki? Kok visane nggih laihan biyen. Tapi oh, berarti dereng enten KTP ini. Paper. Paper nggih, paper. Tapi lek konan yo mboten asal nggih. Sing penting kula niate kerja. Nggih, halah. Pinter-pinter nggawa awak. Halah, halah. Kathah lari setri-setri, kebanyakan kanca kula teng paper teng Gumun, Yulong. Iki digawe apa ora iki? Ah, luntul lah. Penting wis komplit penting hati-hati. Iki mbok urup apa? Oh. Enggak. Jam 6 penting nang Indonesia ibaratnya telek kucing iso ketubuh. Ah, nggih. Nggih teng Indo angel nyambut. Ya alhamdulillah kula pun nggih malah ya. Nggih lah daripada teng Indo nggih sulit nggih. Aduh, kula enten Bangka Belitung enten anu setahun ngono ae ya minggu sangu bodon kok. Nggih, nggih. Berbodon entek, rantau meneh. Nggih, kulino. Dadi dadine kebiasaan bahwa uange kecil malah gede kaya kula. Ndek omah pirang wulane ra betah. Ya ora betah. Sampeyan wis dadi apa? Aku dadi babu apa enggak mendino nek hotel tukang ngene. Dadi omah mobil. Wis akeh Buyan. Ora usah diceritakno. Mboten ngoten. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngeten lho. Sakniki dimimpiin. Ibarate gubuk kae makku sekolah ra nyekolahne omah gedhek. Dalane nunut tanggane dijicarangi. Kek boto ditumpuk-tumpuk kae lho ya lek adang ambek ngliwet. Aduh. Sing berarti